nang dalan kepapasan plengos-plengosan hanya gara-gara warisan. Ana mungkin kayak gue. Sing kayang apa bentukannya? Mulane jarene kitab namanya Qurtul Ghais. Qurtul niku artine tetes-tetes, ghais niku artine pitulungan. Dados jarene kitab namanya Tetesing Pitulungan diceritakaken ciri-ciri ahli waris sing waras. Kula ulang. Ciri-ciri waris sing waras. Lah pana waris ora waras akeh pirang-pirang. Ciri-ciri ahli waris ingkang waras pertama, mau nyambungaken silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kersa mbayari tanggungane wong tua menawi pun sedo. Dan yang ketiga, mau melanjutkan amal solehnya orang tua. Mula niku maaf, wonten Muhammadiyah, wonten NU. Kenapa kok non sewu maaf? Setelah sedo wonten acara kenduri, baik mitung dina, 40, 100, 1000 sampai khaul. Niki adalah sedang mengumpulkan sanak sederek. Mbok pilih biyen almarhumah rikala sugenge tesih pernah kagungan utang. Walaupun utang omong. Contoh, non sewu jenengan sinoso namung putra mantu. Tapi tolong nggih disampaikan kali keluargi. Almarhum niku kagungan utang teng kula. Loh, pernah utang duit dilunasi kabeh, boten utang duit. Tapi utang janji badhe maringi baju. Niki jane pun 3 tahun kapengker, bajune wis ketinggalan zaman tentune wong piyayine pun boten nonton. Kula tumbas baju sing luwih apik saking almarhum bapak jenengan sanggup kula. Tapi bareng niki kula dipun ajak acara haul, ternyata kula kengetan. Almarhum kala semanten pernah kagungan janji badhe maringi bajune piyambake teng kula. Bekas-bekasane ya ora apa-apa, sing penting bentuke baju dalam rangka supados mboten ngabot-aboti almarhumah wonten ing alam barzah. Mulane Bu nganti walaupun sekedar janji lapa maning utang janji duit dan lain-lain. Nganti pernah sugih kok durung lunga haji. Halo. Mboten usah gumun karo wong sugih dadakan. Karena khawatirnya nek sugih dadakan, bareng wis sugih ternyata omsete ketarik polisi, stroke bangkrut terus mati. Tapi kan pernah kecatet sugih. Pernah sugih lho niku. Lah tiyang sugih ingkang mampu secara finansial dan kesehatan berarti dipun paringi wajib nglakoni haji. Lah nganti tekan sedone pernah sugih kok dereng lunga haji, maka ahli warisnya harus mengambilkan dana rumiyin saking warisan untuk membadalkan haji orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisane saged dibagi. Niku jare kitab namanya Sarah Sulam Taufik. Nganti sekedar janji lesan, janji omong, niku khawatirnya ngabot-ngaboti almarhumah wonten alam barzah. Maka maaf, menawi mayit sampun didekek tenggene liang lahat, empun miring ngulon, mustaka sirahe teng lor, kan biasane ditutup papan pring utawi cara Gunung Nangka Wetan Gentasari diwastani dangka. Cara mriki sami pada baik. Sale benten daerah, benten bahasa. Cara Indramayu Subang temriko diwastani tataban. Menawi teng daerah Kulon Progo diwastani dandangaring. Teng daerah Magelang diwastani gladag. Cara kula ngen mriko Gentasari, Gunung Nangka sebelah Inderik Karang Cingklong. Ora ngerti jenengan. Beda alam. Ngarang muni ngono beda alam barangan. Teng mriku nggih kula diwastani dangka. Nuwun sewu sangat. Niki sepele sih, tapi penting. Teng kitab namanya I'anatut Thalibin,
bahwa kita mati nggak bawa sepeser pun harta. Justru kita dianjurkan ketika sedo dibuntel kain kafan, pilihlah mori sing paling murah regane dan sing paling cepat remuke. Niku diingatkan seperti itu. Tapi bareng ana mayit wis diring nangulon mustaka sirahe teng lor, ketika ditutup dangka, biasane papan utawi pring nggih. Leres nggih Kiai? Menawi papan pring utawi dangka sing nggih nutup, kadang keluarga niku biasane pun nyapaken. Biasane contoh, mayit niku ditutup 13 papan dangka niku pun full ketutup. Lah ternyata ada satu kasus wis disiapna 13 papan dangka. Ternyata anak mayit mandan pendek, ditutup 12 dangka pun cukup, berarti kan leuwih siji. Nah, lewian dangka ingkang setunggal nomor 13 menika wau ampun disendehaken teng papan sing lintune. Tapi justru harus ikut diangkat keluar dari liang lahat. Sing sering teng masyarakat nek dangkane lewih disendehna. Padahal walaupun cuma satu papan dangka tetap ada ternilai harganya. Ora ketang rega 5.000 niku papan utawi pring utawi bambu dangka onten regane. Kok nderek ke kubur? Khawatirnya jari kitab I'anatul Thalibin mbok ngantos ngabot-aboti pertanggungjawabane si mayit. Tapi sing wis kekubur ya wis ora samawi didudah. Mbok malam malaikate kaget semayit-mayite, ngapa? Dangkane keri. Mulane kena apa? Nyolati jenazah niku hukumnya fardu kifayah. Nek empun sing onten sing nyolati, sing liyane mboten nyolati ndak apa-apa. Tapi ternyata niki jadi satu peringatan. Islam niku agama yang betul-betul memuliakan setiap menungsa. Mboten nonton teng alam dunya niki hal yang dicipta oleh Allah sia-sia. Walaupun ana menungsa maaf preman ratau sholat babar plotas, pengajian radoyan, ngomongnya Allah wa ta'ala sifat Allah selengi padu pamer pelit betitil bakhil kuceren jelantir kaya ubil kudanil. Mati lagi ngombe oplosan, awake kebek tato. Lengan kanan tatone gambar kadal. Lengan kiri tatone gambar tekek. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar baya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Niki jenengan guyung-guyung apa? Lah ya ulah kloget-kloget ya memper, Bu. Awake kebek tato preman, ratau sholat, mati ngombe oplosan. Ternyata wong sedesa ora gelem nasi nyolati. Akhirnya muncul alumni pondok pesantren si kampuh. Arep nyolati maring jenazah tanggane nglare. Lagi uripe salat be babar blas kon mati solati. Buntel mori bae kendang nakali. Napa jawabe santri? Loh, nyolati jenazah hukumnya fardu kifayah. Nek nganti wong sedesa ora gelem nasi nyolati ke mayit, dosa malah wong sedesa. Tek deleng KTP-ne esih Islam. Udah wong murtad berarti. Lan yang ketiga, aku nyolati niki jenazah karena agama netesi Islam, tak deleng. Cara nggone ngrumati mayit iki secara Islam apa ora? Dan ternyata antuke nyolati jenazah hukume fardu kifayah, seelek-eleke wong teng alam dunya niki mboten nonton Gusti Allah nyipta sesuatu barang sia-sia, mboten nonton. Jangankan jenazah, sampai kita ngetoki kuku, syariat yang ngetoki kuku, ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wonten kitab Ghuniyah namanya. Antuke ngetoki dinten Jumat, dilemeki disamaki kertas. Bareng pun disemeki kertas utawi tisu, mangke potongane kuku dibuntel ngangge kertas tisu ki mau. Menawi pun dibuntel kukune terus dipendem alias dikubur. Tidak boleh dibuang sembarangan, apa maning diseak, disapu.
nek sampai tercecer dibiarkan kuku-kukumu mau jarene Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kuku kuwi mau nggo dadi panganane setan. Lah kok lah napa nembe pirsa nembe ngerti? Ya Allah. Nganti kuku mawon adalah anggota badan kita. Artinya setiap anggota badan kita dipun ciptakan Gusti Allah nggih ngrumatipun tetep nganggo syariat, nganggo aturan. Niku kuku. Mulane kenging napa? Jare kitab namanya Kitab Majmu, karyanya Mbah Soleh Darat. Ngrumati ari-arine bayi niku tanggung jawab seorang suami kepala rumah tangga. Kok nganti ana wong lanang ngrumati ari-arine dheweke, ari-ari bayine dheweke. Nganti salah sekata beda maknane. Ngrumati ari-ari bayine dheweke kok duwe rasa jijih, maka ibarat irunge grumpung tapi ora kerasa. What is a grumpung? Grumpung napa nggih Bu Guru? Nggih. Sekedap sanes swing. Maaf ya, nek swing, guing, sumbing ini bukan body shaming, non sewu sangat. Guing, swing, sumbing niku ngapunten tidak punya bibir atas. Niku swing, guing. Tapi nek grumpung niku enggak punya tulang hidung. Siapa mikir ngomong pesek? Pesek itu mancung yang tertunda ya. Artinya wong pesek tetap duwe irung ya, sorry hello. Yang pesek-pesek jangan tersinggung. Dan sesama pesek jangan saling menghina. Ya Allah. Wong pesek niku tetap duwe tulang hidung. Tapi nek gerumpung, serumpung, seruwung, apa sih ngene ngarani ya? Dalam keropos. Dados nggak punya tulang hidung, nggak punya daging hidung, dados bablasan kayak terowongan Casablanca. Sepokoknya gue lah gerumpung. Seorang laki-laki kepala rumah tangga ngurusi ari-ari bayine dheweke kok nganti dirasa jijih, maka ibarat irunge gerumpung tapi nggak kerasa. Lah kadang-kadang anak bapak-bapak ngurmati ari-ari bayine dhewek malah karo sikil ning ngumbah. Lah dikupiak nang kali ngumpan bebek. Mulane kena ngapa na bocah nakal nganti ora kena ditulungi, mungkin diantaranya mien bapak kenggone ngrumati ari-ari anake dhewek niku ternyata dirasa jijik dan sembarangan, padahal syariatnya seorang kepala rumah tangga, seorang suami ngrumati ari-ari putrane piyambak diniati dalam rangka lagi ngajari wudu kalih putra-putrine. Mulane syariate lebar disucikan. Ari-ari kuwi mau dilebetaken kendil. Setelah dilebetaken kendil, kendile dipendem. Mriki teng si kampus dipendem apa digantung? Digantung. Mboten dipendem. Mboten napa-napa. Dukun bayi ngendikaken jarene kalau ari-arine bayi niku digantung teng payon nggih Bu nggih. Teng pojokan payon dalem niku jarene supaya anak niku wau derajat pangkate diangkat kali Gusti Allah. Tapi ngapunten, asli syariatnya nyuceni ari-ari putane piyambak niku setelah dilebetaken kendil, kendile dikubur. Karena ari-ari niku tetap bagian anggota tubuh, maka tetap kaya dene memakamkan seorang mayit. Niku asline syariatnya menika dipun kubur. Biyen gen kula Gunung Nangka niku daerah banjir Bu. Asli saking Mbah Kiai Gentan niku pun paring pirsa kendil isi ari-ari bayi niku dikubur. Tapi gegara sering banjir akhirnya kendile kegawa kendang. Nggih melu kebanjiran. Akhirnya karena darurat membolehkan kendil isi ari-ari menika dipun gantung teng payon.
Tapi setelah mboten banjir, tetap syariatnya ari-arine putane piyambak menika dipun pendem, dipun kubur persis kaya dene mayit dados kudu dikubur. Alasane dukun bayi lah digantung anak tapi kan kendele sekang lemah kan pada dikubur. Anak bu alasane. Syariatnya kaya dene memakamkan jenazah, maka setelah mboten banjir mali jur tenggene kula mawon nggih tetep wonten sing digantung, wonten ingkang dipun pendem. Menika aslinya ari-arine bayi wonten ing kendil kedah dipun pendem. Sampai sedetail itu loh butang Islam. Ari-ari ngrumati kuku. Niku wonten syariat, wonten aturan dalam rangka kita niki menghormati anggota badan lah apa malih kok tiang sepuh. Tiang sepuh sedo wafat sampai acara haul niki adalah dalam rangka birrul walidaini, anak bagusi kali tiang sepuh. Maaf di zaman kita sekarang ini banyak wong awam niku salah paham. Dikirane acara haul niku hanya miliknya orang yang sugih. Haul adalah miliknya anak keturunan sing pada sukses. Padahal acara haul adalah esensinya ngumpulaken tangga teparo, kumpul teng daleme almarhum almarhumah, sami mau surat Yasin. Surat napa? Surat Yasin. Aslinya acara haul niku ngaten, Bu. Dados sing badhe tawasul monggo tawasul rumin. Ataupun Piyayi Muhammadiyah ketika acara khol meniko aslinya khol niku adalah kirim doa. Karena sing teng alam kubur yandonga, sing esi urip yandonga. Maka sing NU monggo tawasul rumin mboten napa-napa. Sing tiang Muhammadiyah nembe ngumpulaken keluarga ken maca surat Yasin nggih almarhum almarhumah wonten alam barzah niku maknane acara khol. Ning lagi rame jarene khol niku kudune pengajian. Nek ora nyembelih kebo utuh khol. Nganti men meriah nganana gawe panggung, gawe teradak, ngundang rebana, ana maning sing kudu nyembelih kebo. Nek ora nyembelih kebo ora mantep, nek ora ngundang mumpuni ora rame. Jangan sampai memberatkan dan kita tidak boleh menghilangkan esensi dari acara khol. Sing kok kirane danane pas-pasan. Ya dinten niki dzurriyyah saking Allahu yarham Haji Ishak, almarhumah Hajah Baina Allahu yarham Haji Abdul Rasyid. Menika ngotenaken pengajian samariah ini nanggap mumpuni modale akeh. Mending guyu ora percaya teman dihitung bareng-bareng sih. Panggunge duit, backgroundnya duit, sound systemnya, rebanane, ratagane, seneke, mumpuni. Ake dewek, ya Allah. Temenan apa? Bagian nyong ake dewek? Ya jajan kotak titeni. Moga-moga sing berkah amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi acara haul niku adalah acaranya anak bagusi tiang sepuh. Mula kenapa tiang sepuh sing teng alam barzah niki nggih nderek seneng. Mulane wau kula sampaikan teng awal innamal ahli kubur tu'radu amalal ahlihim fid dunya. Ternyata sing teng alam kubur pun pirsa keadaane ahli warisen dinan-dinane wektu nang alam dunya. Mula ciri-ciri ahli waris ingkang waras kersa nyarutangi utang-utangi tanggungan tiang sepuh. Yang kedua, perso nglakoni silaturahim nyambungaken tali silaturahim tiang sepuh. Dan yang ketiga, kersa nglanjutaken amal solehnya tiang sepuh. Apa malu utang-utang janji? Walaupun sekedar omong, janji mali umpamane esuk nek kana duit umpamane almarhum almarhumah biasane kan sing sepuh padawi sepuh-sepuh tapi sadurunge sedo kagungan wasiat anak bojoku kabeh nyong maju dina wis maju tua ya alhamdulillah rasane melu seneng anak bojo pada kumpul kayak ge. Alhamdulillah ya Rahman ya Rahim. Langge kula kan lagi nira kena, Bu.
Jenenge kiai aku butuh pinter cerita. Lagi nerokaken ngapunten nggih Mbah Putri. Subhanallah. Yang weruh kowe pada sehat yang wis rasane seneng. Kowe wis tek sekolah nah. Tek biayani kowe nggone pada ngaji ngone mondok. Kae omah pokok sing nang Jakarta. Arep tek wakafna. Tek wakafna nggo dadi gedung klinik ya. Ben wong sing pada mriyang kaya nyong kiye. Bisa bertambah maring omahku kana. Kowe ya ora usah pada iri. Wis tek sekolahna kok. Wis tekon ngaji kok. Umpamane kepengin duwe dunya ya nganang golek dewek-dewek. Wong jenenge ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Seapik-apike warisan kuwi ilmu. Lah kowe wis tek ngilmuni karo sekolah lan ngaji. Mulane kae omah Jakarta ya. Kae tek wakafna nang nyong. Sampeyan keprokan masih pada enom. Kiye nyong anu tua wis pernah enom. Lah sampeyan kan enom urung pernah tua. Oh nyong kae ketemu mumpuni berasane bunga nyong. Mangkat ngaji jan ya gasik niate. Tapi nang nganggo kathok angel banget dinggo. Ya Allah, bisane kathok angel dinggo. Lah wong anu kadhokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung bae. Sampeyan guyon urung pernah nyicipi tua. Kula paringi pirsa ya. Wa man nu'amir hununakis fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Sing nom-nom rasa pada kemaki. Lah sing jenenge sedo niku enggak pandang umur. Sing wis doglok-doglok maklune angel. Malah ora mati-mati kena kok. Sing isi nom sehat, isuk jogging, sore diantar kuburan bepirang-pirang. Ki udunya sing ngomong kiye. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso, gak bisa diundur, gak bisa dicokno walaupun namung sesaat. Mati tekan ora disangka-sangka ora dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Atau kula keri jenengan duluan monggo kula ikhlas. Jarene yang curang. Ya sing nyekel mik ya karep-karepku kuwi. Namanya pati tekane gak disangka-sangka gak dinyana-nyana. Kalau ajal sudah dicabut teng Gusti Allah, sertifikat renang ora kanggo. Niko putane Pak Gubernur Jawa Barat. Putane Pak Ridwan Kamil. Almarhum Emeril kagungan sertifikat renang. Berarti kalau orang sudah punya sertifikat renang tidak hanya bisa, tapi mampu untuk berenang. Kalau mampu berenang, naik onten tiang tenggelam, maka bisa nulungi wong tenggelam kui mau pakai SOP yang baik dan benar sesuai aturan yang berlaku. Tapi nyatane sertifikat renang ora kanggo. Malah putane Pak Ridwan Kamil sedo dalam keadaan syahid akhirat. Yang niku sedo dalam keadaan syahid akhirat, sedone karena tenggelam. Sertifikat renang ora kang. Apa maning jenengan mung sertifikat vaksin?
Mulane kula jenengan dianjurkan oleh kitab namanya Nasaihul Ibad. Biasakanlah punya amal yang sae. Halo. Halo. Biasakanlah punya amal ingkang sae. Mpun biasa sholat teng musola. Musola napa masjid niki? Musola napa asmane? Ar-Rasyid. Biasa sholat jamaah teng musola Ar-Rasyid. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti hanya gara-gara ora cocok karo imame. Biasane, berarti rata-rata mungkin kayak gue. Ngono-ngono bireng dadakan dendet-dendet barangan. Pun biasa sholat jamaah musola Ar-Rasyid. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti hanya gara-gara nggak cocok sama imamnya. Kenapa? Jarene Nasaihul Ibad. Wis biasa sholat nang musola. Satu ketika meriang sakit awake mboten saged tindak sholat jamaah teng musola Ar-Rasyid. Kok sholat teng dalem? Maka tetap ganjarane kaya dene gedene sholat jamaah teng musola Ar-Rasyid. Mulane ken biasakaken amal ingkang sae. Allah akan nyabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat matine karo maksiat, tapi sing biasane ibadah dipundhute pun waktu lagi nglakoni ibadah. Sing biasane salat jamaah dipundhute waktu lagi salat jamaah. Sing seneng maca Quran dipundhute karo maca Quran. Sing seneng maca sholawat dipundhute karo maca sholawat. Sing seneng zikir dipundhute waktu lagi maca zikir. Sing biasa puasa Senin Kemis dipundhute pun waktu lagi puasa Senin Kemis. Sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Ya main sih. Tapi kan eman-eman. Nurung payu rapi. Gusti Allah enggak mandang iman-iman. Karena wis titi mangsane sedo. Kula panjenengan sedaya mboten saged sumaya. Mula kenapa ternyata ngendikane Gusti Allah teng Al-Qur'an. 1/4 jam ketika nyawa badhe dipun pundhut. Malaikat Israel datang. Kita sing lagi sakaratul maut ngucap kali Gusti Allah. Ya Allah. Mengko disit aja gugupen. Tolong ya Allah. Tangguhkanlah waktu mati saya. Sekedap mawon do Gusti. Nyong janji kok nyong balik maning ngene. Tolong tangguhkan waktu mati saya sebentar saja. Kula janji. Kula dandani ngamale kula. Kula dandani salate kula. Kula dandani sedekah kula bandas sing tak duweni. Tak sedekahna kabeh. Kula janji kali panjenengan aja gugupen sikit do Gusti. Anaknya masih cilik-cilik. Begitu ketika kita badhe dipun pundhut nyawane. Setiap yang sakaratul maut Bu, ketika badhe dipun pundhut nyawane, ngucape ngaten niku. Maka ketika saweg ngucap begitu muncullah dua makhluk. Yang pertama namanya malaikat amal. Malaikat amal adalah sholat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, sodako kita, gone meragati putra putri kita, gone sekolah, gone senang sodako, teng masjid, teng musola, teng tangga teparo, niku malik. Jadi malaikat namanya malaikat amal. Tapi muncul makhluk setunggal malih namanya setan. Setan niku merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut. Setan niku nggone ngerongrong telinga kita waktu kita lagi ngucap, nyong janji, nyong ngarep sholat, nyong ngarep ngamal, sedekah kabeh bandane ku tak sedekahna kabeh. Ketika kita lagi ngucap kados niku, setan merongrong telinga kita. Antuke ngucap wis setan, ora usah kemaki dadakan arep sedekah barangan. Pirang boros sedekah tanggane sakit ora gelem tilik babar blas kok. Wong diundang hajatan ora kondangan kerja bakti ora melu nang pengajian bareng ora gelem nongol. Ora sandetakan sedekah. Elingan anake pite sih dadi wong kabeh. Ora nang sing dicempek. Dua-duakan sedekah barang. Ndek duit penting nggo tuku gelang. Tuku alis sing sepenol-penol sekeong-keong. Dadakan sedekah. Di situ setan merongrong telinga kita. Mulane jare kitab Nasaihul Ibad ketika nek ana wong lagi sakaratul maut
bacakanlah teng sebelah surat Yasin. Surat napa? Jarene kitab Nasaihul Ibad, surat Yasin dibacakan di sebelahnya orang sakaratul maut. Setiap satu hurufnya mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat niku dados tameng, dados tembok, dados bentengnya wong sing lagi sakaratul maut, ben telingane mboten diganggu kali setan, ben ketika sedo pun tetep sing diucap asmane Gusti Allah. Ikilah pentinge duwe putra putri kon padang ngaos karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niat ati siji badhe ngaji. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom basa karo sing tua. Napa malih Bu Guru ya Allah ngapunten Bu Guru nan sewu. Nang kene gurune nyong kabeh Bu jan. Nyong jane mandan ketar-ketir deg-degan ngaji nang kene Bu. Langge tengarsane Bu Guru langsung ngapunten Bu Guru ya Allah. Bu Guru lu nggo teng inggil mawon Bu Guru. Dalam-dalam wis niki sanes mamake kula. Niki sing rencangi kula. Biyunge nyong nang omah. Ramane ya nang omah. Ora ana sing derekaken niki. Bu Guru jan saestu kula mboten sakeco. Beliau guru SKI Sejarah Kebudayaan Islam ingkang mucal kula. Mulane nyong bisa pinter banget iki ngene ngomong ket mau. Jan nyerocos kaya manuk gentilan. Beliau adalah guru kula ingkang alhamdulillah mucal kula. Menika nggih wonten Bu Suri guru kula. Tapi mandan serapat-serapat nyomo mandan pangling. Ki pernah mulang nyong apa ora ya nyobat. Guyonan Bu Guru nun sewu. Tetep gurune kula. Bu Suri menika guru bahasa Indonesia kula wonten SMP Negeri 4 Kroya. Tapi alhamdulillah panci mucal kula namung sekedap karena memang wekdal niku tesi dipun ucal kalian beberapa guru. Ngapunten nggih Bu Guru ya Allah, jere ora dianggep. Ki jeneng murid kurang ajar. Lan sewu nggih Bu Guru. Lan kata sangat guru SD kula nggih wonten. Alhamdulillah ingkang derek mucal kula ngantos kula lomba-lomba tenggene tingkat provinsi, tingkat kabupaten, beliau-beliau menika ingkang derek mucal kula. Ngapunten sangat Bu Guru. Nyuwun tambahin pangestu Bu. Mudah-mudahan guru-guru kita sedanten, para masyayikh, para ibu nyai kita, sedaya kabaran sehat panjang yuswa, yuswa manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang sholih sholihah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma amin Allahumma. Nah kita kan apa ya? Oh iya, putra putrine kon pada ngaji. Jenengan sing sepuh aja basa karo nyong. Nyong kan bocah Bu, aja dibasani. Kula lah kali panjenengan kedahe ingkang basa. Ini namanya muqtadul hal. Kula ulang, dipun warai kula kali Bu gurune kula. Muqtadul hal menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Wong jenengan teng kula nggih mboten usah mawi dadak basa. Ning karo anake dhewek aja kebablasen. Ayo le kondur. Karo anake dhewek kan kandar kondur. Menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Contoh niki. Kenapa Bu Guru lungguh teng ngandhap? Oh nggih kali ndahar mboten napa-napa Bu Guru nggih. Saru banget kenyong kena. Bu Guru lungguh teng ngandhap. Lah kok mumpuni niki muridé malah dipun paringi kursi, kayune kayu jati. Sofane empuk. Niki setiap siapa saja yang duduk teng kursi sofa niki tantune nyaman. Ki anu politike panitia. Nek kursine nyaman, berarti kan mumpuni nggone ceramah nganti jam 5 sore. Politik jane, nyo yang ngerti. Mulane ora tak jagongi ya gue nang nyong. Tapi kursi niki sofa, sinten kemawon didesain kursi niki sofa supaya dilungguh nyaman. Kan ngaten nggih Bu nggih? Tapi senyaman-nyamane kursi sofa sinten mawon piyayi menungso lungguh teng kursi sofa kepenak, tapi sing kon jagung kok cacing. Kira-kira kuwi cacing awet urip napa mboten jagung nang kursi? Malah cepet mati.
mati. Semanten ugi menungso. Non saya maaf. Putrane tukang matun boleh-boleh saja kok. Putrane tukang matun dipun wajibaken ngundang kali ibune mboten biung. Sing tukang matun ngucap, "Nggih, Cah. Ngesuk ora usah ngundang nyong ki biung. Undangan nggih ibumu Kanjeng Bunda Ratu." Saya jenengan guyu maksudnya apa? Apa ora uli tukang matun diundang Kanjeng Bunda Ratu? Boleh. Sah-sah saja. Itu hak asasi manusia. Prinsip orang dan prinsip keluarga. Silahkan monggo. Tukang Daud. Ngucap karo putane ora usah ngundang bapak. Undangan ke bapakmu, Dedi. Aja ngundang bapak, undang ke bapakmu, papa. Papa godong. Loh, apa enggak boleh? Boleh. Apa dume hanya yang punya jabatan saja? Dume tentara putane kin ngundang ayah? Seorang tukang Daud boleh kok punya hak ketika putra-putrine kon ngundang Dedi, papa. Napa cuman hanya Mbah Kiai mawon ingkang harus diundang Abah Kiai? Apa tukang Daud ora ulih? Uli kok tukang Daud diundang Abi, Abah, Abu. Boleh-boleh saja, itu hak asasi manusia. Tapi orang yang beragama pasti akan belajar untuk muqtadul hal. Menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Apakah salah juga seorang Pak Tentara, seorang Pak Lurah, atau Mbah Kiai ngendikan kali putane, ya ora usah ngundang abah lah, ora usah ngundang ayah, ora usah ngundang Dedi. Wong sinang si kampus, sinang pejaten yang ngundang bapak sing umum bae. Akhirnya dipraktekkan teng putra-putri Mbah Kiai. Pak, Bu, dalam badhe pangkat ngaos, nyuwun tambahin pangestu, mugi-mugi anggenipun sinau menika pikantuk barokah ilmu. Nyuwun tambahin pangestu nggih, Pak. Dirungokaken adem mboten? Adem mboten? Adem. Ana sing ngomong lah wong nyong dasare wong napak blaka sutanan urusan dangkik kuwi lah. Apakah wong belajar basa krama niku berlebihan? Mboten. Apakah ngucap nggih, Pak? Nggih, Bu. Napa niku dangkik? Mboten, niku bukan bahasa yang berlebihan. Bahasa krama adalah sedang belajar untuk menempatkan bahasa. Wong belajar penempatan bahasa dalam rangka menghilangkan rasa sombong, menghilangkan rasa angkuh, menghilangkan rasa gemede teng jeroning ati. Maka maaf nun sewu, saya tidak mempermasalahkan bahasa. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Dereng mali puta-putin jenengan sama belajar seneng bahasa Korea, Korea Selatan, nganggo bahasa Inggris, monggo silakan. Tapi jangan sampai menghilangkan bahasa ibu. Mau pakai bahasa Indonesia boleh. Sing penting anak dipun paringi pirsa muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, kenapa mejane kula mboten kula pindah mriki? Sajane saged mawon niki memang meja dipun siapaken kangge kula. Kangge napa? Wadah banyu, wadah lap tisu, lapel, daharan unjukan. Niku fungsine meja. Kenapa kok dipun paringi meja? Karena kangge wadah daharan unjukan. Ya bisa-bisa mawon menawi gelas niku dekek ngandap lemah. Tapi kan gak muqtadul hal, akhirnya kesempar. Contoh mali jilbab. Jilbab niki sing segi 4 bentuknya kotak kayak sarung. Tapi walaupun menika jilbab bentuknya kayak sarung kotak, non sewu sangat. Menawi kagem mustaka, kagem sirah mboten namung nutup, tapi memang dados syariate wong wedok menika nutup mustaka mergo niku aurat. Tapi saamba-ambane jilbab yo ora pantes angger nggo sarungan. Angger nggo sarungan yo manuke mabur sekandang-kandange sisan. Namanya enggak muqtadul hal, enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Sangat-sangat umum dan malah justru indah ketika orang biasa-biasa saja
Malah justru putra-putri kan basa krama, basa inggil, ngoko nggo awake dhewe. Tapi juga luar biasa seorang Abah Yai panjenenganipun Rama Kyai mewajibkan putra-putrine tetep andhap asor tawadu dipin pirsani ya indah. Mulane kun jenengan teng kula rasa basa. Justru kula sing basa kali jenengan sebab ana ngoko krama inggil nek gawake dhewek ngoko. Boleh atau krama lah. Tapi kangge tiyang sanes niku krama inggil. Contoh rai niku ketinggal kasar, tapi nek kula sing ngucap nggih kula kiambak, raine kula niku mboten kasar karena memang betul malah penempatan. Sing kasar ki ngucap raimu. Kasar. Tekanmu menyobentongi nang ramane. Tapi nek kagem tiyang sanes pasuryan panjenengan, nggih kula raine kula. Malah kenapa nun sewu sangat, saya menghormati sekali kepada orang tua yang sedang mengajarkan basa krama teng putrane. Cuma terkadang penempatan bahasanya yang kurang tepat. Ayo nduk kondur dingin. Wayahe sare. Engkaro anake dhewe kondur sare. Itu bukan muktadul hal, tidak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Ya wis mumpuni mulane nyong lagi belajar bahasa Indonesia. Bengki mboten napa-napa pakai bahasa Indonesia. Yang terpenting tetap putra-putri niku dipun paringi pirsa namanya muktadul hal. Niki ketinggal sepele Bu. Ini pendidikan dasar tenggene keluarga. Tapi ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah bahwa ternyata tiang sepuh wajib mengajarkan namanya al-hilmu. Kula ulang. Mau tengajeng kula ngucap al-ilmu yang pertama, tiang sepuh mewariskan ilmu kali putrane, tapi yang kedua, Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan bahwa mulang putra-putrine dengan al-hilmu. Napa niku al-hilmu? Arif bijaksana sesuai dengan porsinya. Mudah-mudahan khul niki ndadosaken anak-anak kita dados dzurriyyah ingkang saleh-saleh. Amin Allahumma. Niku nembe pemanasan, Bu. Niki dereng mlebet teng tema. Berarti kan ngajine sampai jam 5 sore kan? Ibune kuat. Ngaji sampai jam gangsal sonten kuat. Subhanallah. Bapak-bapak sanggup? Oh, bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Nafsi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki gambus dari mana? Dari Kroya Nusa Wungu. Oh, saking Nusa Wungu. Alhamdulillah. Oh, campuran saking Kecamatan Kroya dan dari Nusa Wungu. Alhamdulillah. Oh, Binangun. Pusatnya di Danasri. Oh, kados niku. Danasri, Binangun, Nusa Wungu, Kroya. Oh. Berarti kanggo jawab ya, ini grup gambus dari mana? Dari Danasri. Tadi. Iya. Dari tadi mawon ora apa-apa. Alhamdulillah niki grup qasidah gambusnya luar biasa. Semangat niki kula sawe rumiyin Mas monggo. Terima kasih. Barokallah Ibu. Sami-sami nggih. Aja dikeproki Bu, kon njaluk tambahan saweran malah repot. Non sewu kula remen nyawer santri. Alhamdulillah. Niki santri nggih. Nggih santri tapi mandang tua setitik. Ngapunten Mbak Yai non sewu sangat. Kula niku remen nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Ya kalau santri kan belajar mendawamkan sholawat. Tapi kalau biduan niku alhamdulillah sekarang banyak biduan yang ngagem jilbab. Muga-muga diparingi istiqomah. Cuma biduan niku ya rata-rata kanggo menarik perhatian mesti bajune seronok, kurang bahan. Saking seronoknya kadang-kadang di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu be ditonjol-tonjolna. Di wudel desa Kicilabang udara masa ya nganggo rok mini, rok pacet maaf ya. Belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis kaya gue kok nggone numpak motor metatak. Maafkan dadi SMS nuwun sewu silite meletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah nang pasar. Saniki buatan pasar kan pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah blimbing. Nyong mlebari ngene pejaten aku urana ketewel pada jaketan.
Kenapa tang pejaten ketewel pada jaketan? Karena senang asiahan karo muslimatan. Jadi ketewel yang ngerti syariat, ngerti aturan. Lah gerang pejaten ketewel pada jaketan apa ketewel wong wadon ora dibrongsong. Mulane aja heran. Sedekake bayi tiba nang pinggir dalan. Ake bayi pada tiba nang alas. Kata bayi pada tiba nang sampah tong. Sampah tong sampah. Loh, Islam niku begitu menjunjung tinggi marwah seorang perempuan. Sampai-sampai kenapa kita yang ikut madhab Imam Syafi'i, lanang wadon dudu makrome, senggolan kulit, pakai atau tidak pakai syahwat, maka batal wudhunya. Tapi sewaktu-waktu kita pun akan derek madhabnya Imam Maliki. Giniku ketika sedang tawaf, lakoni umrah ataupun haji, ketika darurat, nun sewu, salah satu syarat wajib lakoni tawaf adalah ketika ngubengi Ka'bah niku berlawanan dengan arah jarum jam dan harus dalam keadaan suci dari hadas kecil dan hadas besar. Terkadang onten yang umroh haji suami istri, maaf ya, suami istri senggolan kulit lebar wudu tetap batal wudunya. Itu kalau derek madhabnya Imam Syafi'i. Kenapa loh? Kan laki-laki dan perempuan yang boleh menikah karena berbeda mahram. Nah satu mahram gak boleh nikah. Lah apalagi nun sewune lanang wadon dudu makrome senggolan kulit batal wudunya. Walaupun suami istri sudah nikah, tetap laki-laki dan perempuan yang bukan makromnya senggolan kulit batal wudunya. Kan wis halal nikah, iya, tapi kan bisa nih halal nikah niku karena berbeda makrom. Mulane lebar wudu tetap lanang wadon suami istri senggolan kulit batal wudunya. Karena kita nderek madhab Imam Syafi'i. Tapi sewaktu-waktu ketika nginjang kula panjenengan sedaya haji, amin Allahumma. Pengen berangkat haji? Pengen berangkat haji? Udah daftar belum? Astagfirullahaladzim. Lungakah? Lunga kaji, kepingin lunga kaji tapi urung daftar. Jadi mung kepingin tok. Ya Allah. As-sawab qadru ta'ab. Gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Kudus ada seorang ibu penjual pisang dodol gedang. Nabung selama 40 tahun. Konsisten nabung 10.000, 20.000, 40 tahun bisa lunga kaji. Jamaah haji tertua dari Indonesia tahun ini berumur 117 tahun. As-sawab qadru ta'ab. Gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Aja mung kepingin tok. Jan diniatna karo nabung daftar tahun seniki mangkate 40 tahun maning. Itu menanan kena domong. Kula pun daftaraken bapak mamake kula alhamdulillah insyaallah nyon tambah pangestu tahun 2000 selangkung insyaallah mangkat. Pancen kula pun niataken pun dangu sing terpenting kula nabung nyelengi nggo rama biyunge kula rumingin. Nah ternyata wingi biyunge kula sakit Bu, sakitnya rada parah. Stroke, komplikasi, kemudian sumbatan darah teng otak, antuk mriksani labur sebelah, kemudian jantung, asma, ginjal. Tentu sakwernine penyakit. Alhamdulillah ikhtiar berobat kali ndonga sesarengan pun radi mantun. Tiba-tiba biyunge kula pun radi mantun, bapake kula sing geri teng rumah sakit. Gangsal dinten teng rumah sakit, biyunge kula ngedrop gara-gara mikir bojone. Ya kira maning yang maksude. Maafkan aku biyungku. Mikiri bapake kula teng rumah sakit sing akhire ngedrop. Akhire bapake kula wingi lebar mantun niki biyunge kula saweg proses penyembuhan. Bapake kula ngucap, "Mum, yang anak nek sing wani ngundang mum ya kur ramane nyontrok, Bu." Jenengan aja wani-wani ngundang mum. Kecuali Bu Guru, niku rata-rata kanca kula SMP, niki Wahyu niki kanca SMP niki. Niki kanca SMP niku kula. Kula ketua OSIS SMP Negeri 4 Kroya. Mien sing mlorotna katoke Wahyu ki nyong ki model. Tenang, udah punya pawang Bu. Sengganteng-gantengnya Wahyu, saiki wis ndek bojo. Aku nggak mau ya jadi yang kedua ya, sorry hello. Sing bujang be pirang-pirang enggane.
Lagi konco SMP kula satu kelas dengan saya. Beliau niki putrane Pak Toto. Pak Toto niku dalemnya pundi nggih? Sebelah pundi? Amerika ya lonyong kan udah wong kene ya paling ngapa takon. Dalam mungkin jelas mampir insyaallah. Wis ketemu nang kene nek mampir mbok dikerubutin jenengan njaluk foto. Ngapunten nggih Bu Guru, ya kados niki lah resikone dadi wong ayu. Ngapunten nggih Bu Guru nggih. Kanca SMP ne kula dados kula sengien wekdal si cilik. Ya seprene si cilik alhamdulillah. Cilik ireng rongos bungut-bungut. Sing menangi cilikan nenyu ya ki Mas Wahyu Bu. Ya seniki pa mandan mulai setitik lah kayak. Yang wis mloes melawayu wis ndek bojo iya. Kula ketua OSIS Mas Wahyu niki sekretaris kula wekdal teng SMP Negeri 4 Kroya. Jane nyong cilikane mandan cerdas nggih Bu Suri nggih. Nggih, nggih sing mandan ikhlas lah Bu Guru ben mandan junjung muridé setitik iki kowe. Nggih, Bu Guru nggih leres kula teng Man Cilacap nggih anu Man 3 Cilacap nggih mandan cerdas setitik nggih. Oh, yang dicembali matur nuwun Bu Guru. Anu Bu Guru, nanti amplopnya saya bagi 2. Kata guru tang mriki gurune kula sehingga kula sengin juga sering dolan tanggene Mas Wahyu juga karena memang dolane niku kita derek organisasi tang OSIS alhamdulillah ngantos dumugi sakmenika memang terjalin silaturahim kanthi sae tapi nggih memang betul Bu tidak ada sahabatan antara laki-laki dan perempuan harus bisa menjaga masing-masing mulane bareng wis pada kuliah Mas Wahyu ya wis duwe calon wis tak doi nang nyong ora merek-merek ini. Lho nggih niki namanya saling menjaga marwah. Lah niki aki dibahaske. Niki tekan apa ya? Suami istri bisa halal menikah karena beda mahram. Maka setelah wudhu suami istri yang senggolan kulit tetap batal wudhunya. Ngata niku nggih. Tapi ketika kita sedang haji, tawaf, ketika lagi umroh, tawaf niku salah satu syaratnya adalah bersih dari hadas kecil dan hadas besar. Nah berhubung terkadang onten tiang haji atau umroh bareng suami istri, terkadang tiang tawaf niku ngubengi Ka'bah, Bu. Kabeh mubeng kabeh. Sekurep anak-anak wong kok nang Ka'bah mubeng sing akhire azan asar apa nggih? Asanes oh dereng. Nggih menawi wonten azan asar kula diparingi pirsa. Ora langsung bubar ora. Maksudnya kita break hikmat mendengarkan azan asar dulu nanti dilanjut malih kayak kowe maksudnya nyong yo Sartina. Ulangi malih makene iki. Kadang suami istri kan kepingin gandengan. Suami terkadang juga khawatir mbak istri niku malah kesingsal. What is a kesingsal? Kesingsal is a ketriwal, you know. You know ketriwal? Neke anu ilang terus nyelempet. Nah, ora keton. Mbok nganti kesingsal akhirnya istri dipegangin. Sementara kita ikut madhabnya Imam Maliki. Gini kulanang wadon yang dudu mahromnya senggolan kulit kalau tidak pakai syahwat tidak batal wudunya. Niku sebab lagi darurat. Boleh ketika darurat derek madhabnya Imam Maliki. Kenapa di Indonesia kita nggak ikut madhabnya Imam Maliki? Nun sewu. Karena madhabnya Imam Maliki antuk yang batalake wudhu rodo enteng, maka wudhunya berat. Kenapa wudhunya berat? Contoh, kalau kita ikut madhabnya Imam Syafi'i, ketika wudhu nelesi sirah kepala, asal rema rambut depan atau rambut belakang pun teles, maka pun sah wudhunya. Tapi kalau kita ikut madhabnya Imam Maliki, ketika wudhu nelesi sirah, banyu mantur saking padasan, sirahe mandan dubeng nakados niki, kemudian dikupiak maring ngarep. Karena harus teles kabeh sak rambut-rambut di kepala. Niku kalau ikut madhabnya Imam Maliki. Terus persis kados tiang keramas. Kenapa kok wudunya berat? Karena antuk yang batalaken wudu rada enteng. Geniku kalau laki-laki perempuan bukan mahrumnya senggolan kulit pakai syahwat nembe batal wudunya. Tapi kalau nggak pakai syahwat tidak batal wudunya.
Tapi kenapa roto-roto baik NU Muhammadiyah dereknya Imam Syafi'i? Gini ku karena madhabnya Imam Syafi'i wonten kitab manakib dijelaskan az-zuhru dalatal alal batin. Perilaku niku menggambarkan isi jeroning ati. Jeroning ati siapa sih ngerti? Contoh anu Pak Kiai siapa yang kene lurah ora rawuh siar nggo contoh melas. Dalam menawi Mbah Kiai Mbah Kiai Saidun anak menawi sesepuh lho mboten wantun Bu Guru sing mandanem sithik sih Pak Sidik yang mana Pak Sidik? Oh Pak Sidik ya Allah ngapunten Kiai ingkang ngagem cas menika Pak Kiai Sidik nggih bareng ngagem cas sarungan kula mangke niki dikesasar niki Pak Ustad napa pengantin sunat Ngapunten nggih Pak Ustaz nggih. Ngapunten nggih Bu Guru maafkan muridmu yang dablongan ini. Nggih, Pak Ustaz Sidik. Umpama niki Pak Ustaz Sidik kan tesi timur nggih Pak Kiai. Ternyata Pak Ustaz Sidik kepanggih mumpuni ngendikan. Mumpuni ki mumpung nyong ketemu kowe. Ngene nyong arep salaman. Engko nek kowe batal wudune gampang wudu maning. Wingi kan urung badanan, urung salam bekti pur-puran. Ki mumpung Dzulqaidah isih ketemu, nyontek salaman karo kowe, ki tanganku tak seladangna nggih. Wis enggane ora dipancake, pokoke nyong nganggo dalil idkhalus surur. Nggo nglegakna ati ki tangane nyong ditampani. Karena kula bocah nyong manut, nek batal wudu kan ora dosa, sing penting wudu maning. Lah bareng kula salaman jebule Ustaz Sidik nggone salaman setrume mandang gede. Nanti keranyas nanti griming nanti pak deleser sampai dalu mboten saged sare kempi mumpuni garwane Ustadz Sidik protes Pak mau sore nggone salaman karo mumpuni mesti setrume gede ya Pak Ustadz Sidik ngendikan ora kok lesane ngendikan ora jerone ati sapa sing ngerti. Kan bisa jadi lesane ngendikan ora tapi atine iya. Niki lah kenapa kita ikut madhabnya Imam Syafi'i lanang wadon tutu makrome senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat tetap batal wudunya. Niki Bu, ibadah kudu nganggo ilmu. Walaupun adab lebih tinggi ketimbang ilmu, ibadah kok gak di ilmu nih, ibadah bubrah. Apa mana niki seperak Dzulhijjah arep badan besar. Ana betanggane nyong ngucap iki, kowe anu kekah disit. Nembe bisa korban. Wonten masyarakat seniku. Wis perawan, wis bujang tua nembe dikekah, sia-sia nggone kekah. Ana besi ngucap iki kowe. Memang ya dadi akhirnya dadi ilmu nggih Bu nggih. Antara akikah karo Idul Adha niku enggak ada sangkut pautan. Terkecuali kados niki. Onten dana, onten duit, ya mending go kekah disit, kados niku. Tapi kok memang ternyata karena melu arisan keluarga contoh, keluargane 7, ki wis ayo arisan disit, ana sing ngurung kekah, ya ora apa-apa nderek nggo kurban disit, mboten napa-napa. Tapi nek onten arta, ya mending nggih akikah rumiyin. Walaupun pun sedo, kok tetep diakikah sah napa mboten sah? Karena menawi lare tiang dereng diakikoh tesit teng lesak lebeting gaden kudu ditebus disit. Maka saumpamane pun sedo tetap diakikoh maka tetap bernilai pahala. Pahalane adalah syafaat pitulungan kanggo sing membiayai akikoh. Niku ngaten niku. Terus mboten nonton bahasa wis prawan bujang kekoh sia-sia. Kemampuan Ibu. Wong nun sewu nggih jenengan putane lahir kakung. Ternyata anak duit lah kakung kan wedhuse kalih. Mendone kali, kok ternyata nembe mampu wedhuse siji dicicil enggak apa-apa. Wedhuse kudune kali, bocah lanang. Ternyata nembe bisa tuku wedhus siji dicicil dulu enggak apa-apa. Makin nabung mali nembe tumbas wedhus setunggal mali enggak apa-apa. Islam niku adalah agama ingkang kangge mempermudah kita menggapai ridhone Gusti Allah, bukan untuk mempersulit.
Mulane pentingnya ngaos ngaji golek ilmu, ngibadah randing ilmoni, ibadah bubrah, nyambut gawe randing ilmoni, nyambut gawene berantakan. Walaupun adab lebih tinggi ketimbang ilmu, tetap menungso niki golek ilmu. Ora mung nggo sangu mati, ngilmune ku nggo sangu urip. Uripe di ilmoni maka kepenak nang alam kubure. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka yang sudah punya niatan, punya nadar, ya Allah, ngesuk nek duite kula genep 40 juta, maka keluar kurban nganggo sapi sing gede, tercatat sah nadarnya. Niku termasuk ucap nadar. Nadar adalah satu hajat keinginan yang ketika disandarkan kepada sunnah atau fardu kifayah, maka malik hukumnya dados wajib kudu dilakoni. Nah, cuma bentene nek nadar yang bersangkutan dengan Idul Adha ataupun akikoh niku adalah sunnah ingkang berkaitan kali waktu. Maka ketika ada orang punya nadar ngesuk nek nyong duite genep 40 juta, nyong arep kurban nganggo sapi sing gede, ketika iso kurban temenanan, maka ketika Idul Adha sapinya disembelih, yang punya nadar tidak diperkenankan makan daging kurban. Kadang-kadang masyarakat sering ngonten kejadian ngucap, kowe nek rika ngesuk kurban aja mangan. Anak be mesti nanggone dina bada besar kaya kuwi ngene ngucap, padahal nek mboten nazar. Halo. Halo. Kalau tidak dinadarkan justru ulih bagian. Malah justru kok nyicipi ora ketang seglindi. Niku ngaten. Nek mboten nazar lho. Tapi nek dinadaraken, ya niku nadar apa bae. Contoh ngesuk nek anake nyong kok ternyata bisa lulus ujian PNS, nyong arep kurban nganggo wedhus anu etawa sing gede. Nah, niku pun sah nadarnya niku. Karena memang kepinginan hajate digantungkan kepada sunnah lakoni kurban. Maka ketika tenanan putane PNS ketampa lakoni Idul Adha, nggone kurban menika tidak diperkenankan makan dagingnya. Termasuk akikoh. Nyong anake kok ngesuk lahir waras selamat, nyong arep kekah nganggo wedhus sing apik, niku pun sah nadarnya. Berarti ketika akikoh yang punya nadar tidak boleh makan dagingnya akikoh. Niku ngaten. Kecuali nek boten dinadaraken, boleh-boleh saja. Maka yang besok ternyata wong sugih, wong mampu dipun paringi sunnah muakkadah nglampahi kurban Idul Adha. Mumpuni tahun wingi nyang wis kurban, malah sapi siji kena nggo wong 8. Kepriye critane sapi siji nggo wong 8? Soale nyong kuwi nganggo sapi limosin ngene kurban. Gede banget ki wong rega 53 juta. Lah nyong kan keluargane 7, tapi alhamdulillah putune nyong siki wis umur 1,5 tahun. Dadi wingi melu tek nglakoni kurban, dadi sapi siji kena nggo wong 8. Lah putune nyong kan si cilik sik kena dipangku. Nah kuwi tek slempetna gue. Takon sapa? Takon kiai ini mumpuni. Kiai ini mumpuni ya gurune mumpuni ngelih najerene. Sapi siji sing gede kuwi kena nggo wong 8. Lah putune nyong kuwi ternyata umur 1,5 tahun. Lah merga dislempit nang gone madal menculat angel, dadi anancik-ancikane wedhus siji. Aku dening dadi bingung ya. Dadi kaya kiye, sapi siji kena nggo wong 8, tapi merga kuwi putune nyong umur 1,5 tahun, nggone numpak sapi kan kangelen. Nah, dadi kowe kudu nggo madal disit kowe wedhus siji. Oh. Ya pada baik. Nah ya gue mulane pinter-pintere wong ngomong. Dadi sapi siji bisa nggo wong 8, tapi sing nggo madal mencolot wedhus siji. Ya pada baik. Mulane non sewu niki ada hadis. Memang hadis niki rada sensitif. Sensitif niku ada hadis yang menerangkan niki hadis saking At-Tirmidzi. Ketika Kanjeng Nabi dulu pernah Idul Adha, wedhus siji nggo kiai wong sekeluarga. Nanti Kanjeng Nabi ngucap, iki ya Allah, dinten iki kula kurban mendo setunggal, tek niatna kabeh nggo wong seagama Islam. Kados niku lek ngendikan. Tapi ternyata asbabul wurudnya,
hadis niku medal keluar turun karena ternyata wekdal posisi niku Kanjeng Nabi lagi kenging zaman paceklik panjang sampai berpuluh-puluh tahun sing akhire Kanjeng Nabi menika namung kagungan mendo setunggal akhire dipun sembelih dipun niataken wis kenyong kurban nggo kabeh wong sing agamane Islam nggo kabeh umatku. Lah seniki kan pun mboten nonton wong melarat kebangetan apapun satu kampung melarat kabeh kan mboten nonton Bu. Malah zaman seniki kalau ada satu kampung melarat kabeh malah biasanya wong sugih agnia dari desa atau negara sebelah niku langsung menuju antuke kurban niku malah tenggene desa sing melarat. Kula gadah kenalan seorang guru dewan juri niku malah saking Malaysia. Dados namanya Ustadz Nuzhan Halim. Beliau menika kagungan organisasi antuke kurban niku mboten teng Malaysia. Tapi justru dana dikumpulaken make dikirim tenggene Nigeria, teng Afrika, sampai teng Indonesia yang apa kabeh jur ternyata kurbanane dipun dokok tenggene keluarga sing miskin. Lah saniki kan pun jarang tiang miskin. Wong siki duwe NMAX PCX malah nampak BLT. Wong mangkat ora takon. Dadakan. Maaf, ini ada kesenan dari Kanjeng Nabi sebentar. Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Munggena natoknya. Wong sugih, wong mampu, belum berkesempatan kurban, ya ora apa-apa sih. Cuma masa iya, motore Bevario, tuku NMAX, gelange selengen dinggo kabeh, kalunge dawane tekan wudel. Ya masa nggih wedhus siji ora ketuku kan isin karo wudele. Soalnya mumpuni tahun wingi nyong wis kurban, ya tahun siki dipraini disit lah kayak gue, men sing sugih sing liyane pada kurban, gak apa-apa. Kalau yang sugih belum berkesempatan kurban tetap disunahkan, dianjurkan oleh Kanjeng Nabi ngenjang ketika Idul Adha tetap nyembelih ingon-ingon. Nyembelih ingon. Sebelah kanan, assalamualaikum. Ibu kagungan gadah ingon-ingon? Alhamdulillah napa? Ayam. Dalam? Ya cak kucing lah Bu ya Allah. Ya anak-anaknya ngaji karo tanggane dewek nak iki kok Jan. Ya tapi sih bener gane mangsuli salah pe nggone takon. Ngene takon ndek ngon-ngon apa duwe apa kucing ya bener ya. Timpani di rumah kan ingon-ingon. Sebelah mereka kagungan ingon-ingon Bu. Gadah ingon-ingon. Gadah non sewu bapak-bapak kagungan ingon-ingon. Anu napa ingon-ingone? Oh bojone dewek. Bojone dewek kuwi ingon-ingon. Ya iyalah wong tek empani tek rumati. Itu bukan ingon-ingon. Bapak-bapak, dedi-dedi, papa-papa godong gedang. Liku belahan jiwa Anda yang akan dijadikan bidadari sampai sorga. Ngon-ingon. Sembarangan banget ya Bu ya. Jeringon-ingon duwe anak. Modele wong lanang pejaten iki modele kowe. Dan ternyata disunahkan nyembelih ingon-ingon, ayam, bebek, entok, aja kucing. Basur dirica-rica atau enggak punya ingon-ingon, tuku daging ayam, raketang setengah kilo, dimasak enak ketika Idul Adha. Itu anjuran Kanjeng Nabi dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa geragas. You know geragas? Yes, I do pakdel. Ngapunten nggih Bu Guru pirsa kiambok bahasa Inggris nyong pancen nilainya mandan elek. Ana yes I do pakdel barangan kan bahasa Inggris elek banget. Dan ternyata geragas itu mangas. You know mangas?
Apa bae doyan? Apa bae doy? Apa bae doy? Apa ana nang sikampung wong sugih geragas? Wong sugih geragas kue wis jarene sugih, ora melu kurban, malah ngarep para bagian. Ana wong ngene kae kowe? Makat wonge. Jarene sugih ora kurban, malah cangkulungan ngarep para bagian. Jarene lurae. Si kampu wedhuse nganti 14. Wedhuse nganti ra kena detung. Masa ya 4:30 sore daging urung tekan kene. Kayak wis kadung bumbune diuleg. Sunduke sate disiap-siap nak. Kayak tepes batok wis mbambak. Masa iya wedhus 26 daging ora tekan kene. Abong kebangetan ke jenenge Geragas. Maka maaf, yang namanya kurban sing utama menerima bagiannya adalah si fakir, si miskin, si du'afa. Wong sugih kok nampak bagian kurban bukan sedekah, tapi itu hadiah. Nggih, hadiah. Dadi wong sugih aja ngarep-arep. Necang kulungan ranjangan. Jangan ngesuk. Masa ngarep-arep. Iki wong sugih gelange bepating krimping iku. Aline pendol-pendol sekeong-keong berangan. Ngarep-arep. Oh celengan. Jrek gelange akeh celengan, celengan. Celengan. Wana anake si akeh sing barep kuliah karo mondok. Si nomor loro MTS. Nah si nomor loro ginang 3 Cilacap karena mane mumpuni sekolah minangkana 3 Cilacap nya lagi karo promosi Bu Guru. Ora promosi SMP Pap wis pada ngerti kabeh Gendasari karo si kampung. Oh karena nang sekolah kana ya jane sih biayane ora pati akeh ya murah alhamdulillah pamane sing pinter-pinter ya gratis. Ini lagi karo promosi ki nyong. Ulane karena sekolah bergengsi, mumpuni alumni sekangkana. Lah berarti kayak gelangnya kan celengan. Oh, celengan. Celengan. Maka sing suki nampak bagian ke jenenge hadiah. Mulane ora pareng-pareng ngarep-arep, ora ngarep-arep hadiah. Maka non sewu karena si miskin KPKP panitia kurban ngantaraken daginge, dengkule, dengkile, endase, buntute, sedaging-daginge kabeh diantar maring si miskin. Lah, namanya miskin nggak punya kulkas. Halo. Namanya miskin kan nggak punya kulkas. Iya kan, mulane nampak BLT ya gue karena miskin. Ya kepremaning. Karena miskin, gak punya kulkas, gak punya motor, umumnya gubuk reyot, gak bisa cari nafkah dengan tetap. Makanya nama BLT nampak PKH. Kayak gue. Tadi karena si miskin KPKP nganterna daging, merga wong miskin rande kulkas, nek dimasak kabeh orang tek sedina. KPKP diwena tanggane pada duwe daging. Sing akhirnya oleh si miskin bagian daging kurban dijual, diuangkan, dicari kemanfaatannya, hukumnya boleh. Halo? Miskin loh nggih. Miskin, nerima bagian daging, ketimbang dimasak kabeh malah ternyata orang tek sia-sia mubazir, maka hukumnya boleh untuk dijual, dicari keuntungannya kangge si miskin, hukumnya boleh. Haram untuk wong sugih nampak bagian daging kurban sampai dijual, dicari keuntungannya, itu yang haram hukumnya, nggak boleh. Walaupun nggak dijual, tapi dicari keuntungannya. Contoh, daging kurban Idul Adha tahun 2021, 22 karo 23 disimpen nang freezer, anar gombarang gawe. Ana wong ngene kae gue. Umpamane niki kok nganti aneh kebangetan banget.
Lah kan ora didol mumpuni iya nggak dijual. Tapi tetap namanya dicari keuntungannya. Genanu niate arep nggo modal barang gawe. Ben ora ngetokna duit akeh. Digilingna dadi bakso nggo nyogo tamu. Itu haram hukumnya. Nggak boleh. Kecuali pancen disimpen untuk masak pribadi, nggo peranti, nggo manuan, nggo keluarga. Itu boleh. Tapi nek sampai dicari keuntungannya, gini dengan cara sengaja, gue dikumpul-kumpulna ketika ben barang gawe ora pati modal kata itu yang ndak boleh. Maka masya Allah Bapak Ibu, nekilah Islam begitu indah. Nanti hukum sedetail itu pun onten syariatnya. Maka pentingnya kulon jenang sedaya pun sebut tetap pengawasan. Baik yang Muhammadiyah, yang NU, yang Muslimat, yang Aisyah. Monggo kanthi guyub rukun, sing penting ngaji niate thalabul ilmi kangge kaparingan ilmu sing manfaat barokah. Amin Allahumma. Jam pinten? Jam 1. Jam 1. Oh. Jam 1 waktu Indonesia Pejaten. Dados teng Pejaten niku jame mundur. Berarti si kampung pada pinter. Nyong sing dipinteri soalnya. Ngapunten sangat makin iki kula nembe ngaos saking Tambak. Pengajian teng Tambak teng Watu Agung namanya. Dari Watu Agung kula pindah wonten mriki. Saking mriki tesi pindah malih make dalu tesi teng Adipala tangga kecamatan saking mriki. Malam alhamdulillah tiap dinten ngaten niku. Tapi sinoson dinten-dinten ngaos tetep menika dalem derek ngaos kitab. Tenang yang saya sampaikan itu tadi bukan ada nafsu. Kabeh niku kula ceramah ngagem dasar. Karena kula dipun paringi pirsa kali guru-guru kula Miftahul Hidayah kuncine petunjuk adalah ala ilmul nafi'ah. Ilmu ingkang manfaat niku kana duwe guru. Dados kula mboten wantun ngaji niku ceramah dipun pirengaken tiyang kathah kok sampai hanya modal dari internet. Apa ngesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Dados Pak Kiai Dailami Kendasari sering kula suwuni barokah ilmu. Tapi sakmenika kula ngaos kali kiai kula dan kiai kula saking gentan. Saking gentan putra mantunipun guru kula piyambak. Saking Selo Pampang Bolong teng Darul Mutakin teng pondok pesantren niku sampai 9 tahun. Alhamdulillah ante kiai mucal kula persis kados almarhum guru kula. Dados walaupun kula tukang ceramah saya ndak mau kalau pengajian hanya karena gara-gara viral rame, hanya gara-gara ramenya ataupun karena wajah merongosnya, kemudian gitu dodol tanggulo, betul. Karena kalau kepingin sampai rame pengajian seperti ini untuk ilmu ingkang kula sampaikan. Ngaten niku Bu Guru, niku titip pesan saking guru-guru kula. Pramila walaupun kula pun lulus S1, walaupun 14 semester, hampir dados mahasiswa kadaluarsa. Plus mahasiswa expired 14 semester sampai kula niku lulus karena jalur corona. Tapi nggih mboten napa-napa, tapi berkah pikantuk beasiswa S2 nginjang lanjutaken wonten ing kene UIN Saizu Universitas Saifuddin Zuhri. Alhamdulillah pikantuk beasiswa nek mboten beasiswa kados nggih durung mesti kula terpacu karena dosen lan rektor kula langsung ingkang paring beasiswa S2 nipun nggih nyon tambeng barokah. Kemudian banyak titipan niki titipan amanahnya salah satunya adalah makin niki temanya dipun suwun bakti kepada orang tua. Nggih leres niki wau pun kula sampaikan dan sampai kerukunan keluarga. Jangan sampai hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulure kandung malah justru sampai gak pawuan. Karena tesi teng Sarah Sulam Taufik apabila tiang sepuh tesi kagungan utang anak meributkan warisan saakeh-akeh nampa warisan tetap warisannya durung nanti tekan anak nikum pun tek sia-sia. Jangankan sampai 7 turunan. Nembe metenge mawon mesti warisannya entek gak karu-karuan. Gara-gara apa? Orang tua masih punya tanggungan tapi anak tidak mau bertanggung jawab, maka itu bukan ciri-ciri rezeki ingkang barokah, malah justru rezeki ingkang milalati. Sebab enten tanggungan tiang sepuh tapi belum dibayarkan oleh anak niku sangat-sangat milalati. Mula untuk melunasi tanggungan orang tua diperlukan keguyub rukunan keluarga. Niku lah kenapa diwontenaken acara haul. Kemudian niki wonten sing nyuwun sakjane ken selawatan versi banyu wudu sing pernah viral mbiyen 2019 sedurunge corona. Ini wis kelalen nadane barangan. Niki sing njaluk ngajarike
sing ngadeg nang kana. Nanti kecap barang. Kita di sana gigi Mas Wahyu gigi. Anu rungokna dhisit karo kancane nyong iki ngomong rungokna ya ora apa-apa. Mohon bonus tambahan waktu ceramah dan nyanyi lagu Banyu Wudu. Permintaan Mas Wahyu. Buk Mas Wahyu sampean. Dadakan anak kecap barangan. Niki wonten panyuwunan tapi ngapunten sangat sinaosa panyuwunan niki anu lagu pun dangu sangat. Kemudian ini sudah jam 4. Kita nderek hormat juga ada Muhammadiyah dan ada NU ta mriki. Mula kenapa kula monggahi kasik jam 2 lebih 1/4 jam 2 lebih 20 menit nyoraya rawani anu nyorok waktu sesuai dengan waktal. Saya tidak mau sampai terjadi adanya perselisihan paham. Tetap kita Muhammadiyah dan NU wonten ing Sikampuh tetap kanthi guyub rukun. Dan hari ini yang hadir pun banyak jamaah NU dan jamaah Muhammadiyah. Tepuk tangan dulu dong kangge geguyub rukunan warga Sikampuh. Ini luar biasa. Sampai masyayikh kita Allahu ya tetap batal wudunya. Itu kalau derek madhabnya Imam Syafi'i. Kenapa loh? Kan laki-laki dan perempuan yang boleh menikah karena berbeda mahram. Nek satu mahram gak boleh nikah. Lah apalagi nun sewune lanang wadon dudu mahrame senggolan kulit batal wudunya. Walaupun suami istri sudah nikah, tetap laki-laki dan perempuan yang bukan mahramnya senggolan kulit batal wudunya. Kan wis halal nikah, iya, tapi kan bisane halal nikah niku karena berbeda mahram. Mulane lebar wudu tetap lanang wadon suami istri senggolan kulit batal wudunya. Karena kita nderek madhab Imam Syafi'i. Tapi sewaktu-waktu ketika nginjang kula panjenengan sedaya haji, amin Allahumma. Pengen berangkat haji? Pengen berangkat haji? Udah daftar belum? Astagfirullahaladzim. Lunga kaji, kepingin lunga kaji tapi urung daftar. Jadi mung kepingin tok. Ya Allah. As-sawab qadru ta'ad. Gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Kudus ada seorang ibu penjual pisang dodol gedang. Nabung selama 40 tahun. Konsisten nabung 10.000, 20.000, 40 tahun bisa lunga kaji. Jamaah haji tertua dari Indonesia tahun ini berumur 117 tahun. As-sawab qadru ta'ab. Gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Aja mung kepingin tok. Jan diniatna karo nabung daftar tahun seniki mangkate 40 tahun maning. Itu menanan kena domong. Kula pun daftarakan bapak mamake kula alhamdulillah insyaallah nyon tambah pangestu tahun 2000 insyaallah mangkat. Pancen kula pun nyataken pun dangu, sing terpenting kula nabung nyelengi nggo rama biyunge kula rumingin. Nah ternyata wingi biyunge kula sakit Bu, sakitnya rada parah. Stroke, komplikasi, kemudian sumbatan darah teng otak, antuk mriksani labur sebelah, kemudian jantung, asma, ginjal, tentu sakwernine penyakit. Alhamdulillah ikhtiar berobat kali ndonga sesarengan pun radi mantun. Tiba-tiba biyunge kula pun radi mantun, bapake kula sing gere teng rumah sakit. Gangsal dinten teng rumah sakit, biyunge kula ngedrop gara-gara mikir bojone. Ya kira maning yang maksude. Maafkan aku biyungku. Mikiri bapake kula teng rumah sakit sing akhire ngedrop. Akhire bapake kula wingi lebar mantun niki biyunge kula saweg proses penyembuhan. Bapake kula ngucap, "Mum, yang anak nek sing wani ngundang mum ya kur ramane nyontrok Bu. Jenengan aja wani-wani ngundang mum. Kecuali Bu Guru niku rata-rata kanca kula SMP niki Wahyu niki kanca SMP niki niki kanca SMP niku kula. Kula ketua OSIS SMP Negeri 4 Kroya. Nyen sing mlorotna katoke Wahyu ki nyong ki model. Tenang, udah punya pawang Bu. Sengganteng-gantengnya Wahyu, saiki wis ndek bojo, aku nggak mau ya jadi yang kedua ya, sorry hello. Sing bujang be pirang-pirang enggane. Lagi konco SMP nek kula satu kelas dengan saya. Beliau niki putane Pak Toto. Pak Toto niku daleme pundi nggih? Sebelah pundi?
Amerika ya lonyo kan udah wong kene ya paling ngapa takon. Dalam mau jelas mampir insyaallah. Wis ketemu nang kene nek mampir mbok dikerubutin jenengan njaluk foto. Ngapunten nggih Bu Guru, ya kados niki lah resikone dadi wong ayu. Ngapunten nggih Bu Guru nggih. Konco SMP-ne kula dados kula sengien wekdal si cilik. Ya seprene si cilik alhamdulillah. Cilik ireng rongos bungut-bungut. Sing menangi cilikane nyu ya ki Mas Wahyu Bu. Ya seniki pe wis mandan mulai setitik lah kaya. Yang wis mloes melawayu wis ndek bojo. Iya. Kula ketua OSIS Mas Wahyu niki sekretaris kula wekdal teng SMP Negeri 4 Kroya. Jane nyong cilikane mandan cerdas nggih Bu Suri nggih. Nggih. Nggih sing mandan ikhlas lah Bu Guru ben mandan junjung muridé setitik iki kuwi. Nggih Bu Guru nggih leres kula teng Man Cilacap nggih anu Man 3 Cilacap nggih mandan cerdas setitik nggih. Oh nyong dicempoli matur nuwun Bu Guru. Anu Bu Guru, nanti amplopnya saya bagi 2. Kata guru teng mriki gurune kula sehingga kula sengin juga sering dolan tenggene Mas Wahyu juga karena memang dolane niku kita derek organisasi teng OSIS alhamdulillah ngantos dumugi sakmenika memang terjalin silaturahim kanthi sae tapi nggih memang betul Bu tidak ada sahabatan antara laki-laki dan perempuan harus bisa menjaga masing-masing mulane bareng wis pada kuliah Mas Wahyu ya wis duwe calon wis tak doi nang nyong ora merek-merek ini. Lho nggih niki namanya saling menjaga marwah. Lah niki aki dibahaske. Niki tekan apa ya? Suami istri bisa halal menikah karena beda mahram. Maka setelah wudhu suami istri yang senggolan kulit tetap batal wudhunya. Ngata niku nggih. Tapi ketika kita sedang haji, tawaf, ketika lagi umroh, tawaf niku salah satu syaratnya adalah bersih dari hadas kecil dan hadas besar. Nah berhubung terkadang onten tiang haji atau umroh bareng suami istri, terkadang tiang tawaf niku ngubengi Ka'bah, Bu. Kabeh mubeng kabeh. Sekurap anak-anak wong kok nang Ka'bah mubeng sing akhire adzan asar apa nggih? Asanes dereng. Nggih menawi wonten adzan asar kula diparingi pirsa. Ora langsung bubar ora. Maksudnya kita break hikmat mendengarkan adzan asar dulu nanti dilanjut malih kae kuwi maksudnya nyong yo Sartina. Ulangi malih makene iki. Kadang suami istri kan kepingin gandengan. Suami terkadang juga khawatir mbak istri niku malah kesingsal. What is a kesingsal? Kesingsal is a ketriwal, you know. You know ketriwal? Neke anu ilang terus nyelempet. Nah, ora keton. Mbok nanti kesingsal akhirnya istri dipegangin. Sementara kita ikut madhabnya Imam Maliki. Gini kula nang wadon yang dudu mahramnya senggolan kulit kalau tidak pakai syahwat tidak batal wudunya. Niku sebab lagi darurat. Boleh ketika darurat derek madhabnya Imam Maliki. Kenapa di Indonesia kita nggak ikut madhabnya Imam Maliki? Nun sewu. Karena madhabnya Imam Maliki antuk yang batalake wudu rodo enteng maka wudunya berat. Kenapa wudunya berat? Contoh, kalau kita ikut madhabnya Imam Syafi'i, ketika wudu nelesi sirah kepala, asal rema rambut depan atau rambut belakang pun teles, maka pun sah wudunya. Tapi kalau kita ikut madhabnya Imam Maliki, ketika wudu nelesi sirah, banyu mantur saking padasan, sirahe mandan dubeng nakades niki, kemudian dikupiak maring ngarep. Karena harus teles kabeh sak rambut-rambut di kepala. Niku kalau ikut madhabnya Imam Maliki. Terus persis kados tiang keramas. Kenapa kok wudunya berat? Karena antuk yang batalaken wudu rada enteng. Geniku kalau laki-laki perempuan bukan mahramnya senggolan kulit pakai syahwat nembe batal wudunya. Tapi kalau nggak pakai syahwat tidak batal wudunya. Tapi kenapa roto-roto baik NU Muhammadiyah dereknya Imam Syafi'i? Geniku karena madhabnya Imam Syafi'i wonten kitab manakib dijelaskan az-zuhru dalatala alal batin.
Perilaku niku menggambarkan isi jroning ati. Jroning ati siapa sih ngerti? Contoh, Pak Kiai, pakai siapa yang kene lurah rawu siar nggo contoh melas. Dalam menawi Mbah Kiai Saidun, anak menawi sesepuh kula mboten wantun Bu Guru. Sing mandanem sithik-sithik. Pak Sidik yang mana Pak Sidik? Oh Pak Sidik, ya Allah ngapunten Kiai. Ingkang ngagem cas menika Pak Kiai Sidik. Nggih bareng ngagem cas sarungan kula mangkene kira dikesasar. Niki Pak Ustadz napa pengantin sunat? Ngapunten nggih Pak Ustadz nggih. Ngapunten nggih Bu Guru, maafkan muridmu yang dablongan ini. Nggih, Pak Ustadz Sidik. Umpama niki Pak Ustadz Sidik kan tesi timur, nggih Pak Kiai. Ternyata Pak Ustadz Sidik kepanggih mumpuni ngendikan. Mumpuni ki mumpung nyong ketemu kowe. Ngene nyong arep salaman. Engko nek kowe batal wudune gampang wudu maning. Wingi kan urung badanan, urung salam bekti pur-puran.